ala sayyidina. Waalaikumsalam, di dalam adiknya belakang mangan lagi mangan wong. Tuh telat ngiling-ngiling. Wani bener iki. Wani. Ning endi? Mbak Putri. Duh, iki apa iki kok megang ini? Mani ngono. Halo Besti, halo Mbak Putri, tapi ini tinggi. Sudah. Acara apa? Cuma acaranya pengiling-iling kok. Dero ya. Sunate Grebo. Oh, sunate Minan Mbak acarane. Pak Jamal. Tuh. Sunate iya betul sunate. Nih bos. Acarane pengiling-iling Mas Randy ada berapa pengiling-iling Gus Randy dalam Mbak Sinta Ayu. Acara apa? Acara pagadung. Acaranya pengiling-iling anu tahlilan. Gitu.
Mbak Putri masalah makasih memang metu itu apa to Randy dalem makasih Mbak Putri aku lagi ngeh ya Allah di depan itu capel kuwi lho ora nyawang Mbak pas njaluk rokok emang artine cowok semet kadang-kadang giyon Sami Mas. iki do kayak gelut nek perkara rek niku walik lo ngantian Gila kurake. Wis kuwi suwun ya ampun Nyaman ah. rekku Wah. Sidat. Ndi ngendir ah. Domongi sidat dadelan are sidat acaranya sudah bar so ben tak mainnya pagak oke Mbak Putri rawedi Pak gratis lah mantap ngono ambil omplek Alhamdulillah lancar sekali ya toh. Ada acara apa? Ada acara ini mau acara ini tahlilan gitu. Mbak Putri makasih ya dengan topi ini. Mbak Meo ngeluk tok ora meneh ya apa iki nyanyi parane. Gus ndak tanglet. Mau poso awan-awan. Anggap rasanya ngomong apa pentil buku-bukunya berikut Benal kalal Gusi pokoknya gitu kalal tak tekok ini Mbak Tia si topi lho Mbak Tia di kapan-kapan dolan sarangan Mbah orang yang digorono lho Mbak arep dolan rono iki dolan rono lek arek gondol ya ora asik no copel kabeh ono barer tahlilan jangan pami goreng wah alhamdulillah mantap saja minyaknya digasos minyak tawon nuansa tiga opo pripun asal nopo boten itu digasos minyak tawon. nah wis oleh lho topine yo kayak kok Mbak Tias mencus no Riz wis eling Mbak Tias mencus ora Riz lho seling Mbak Tias mencus ora we oke salam kenal Mas Hadi aku dari Patron G Rizky lali Rizky wong wis duwe seanyar lawas Mbak Wi Dubai hadir po oh Dubai iki nganu iki mata wangi Dubai apa bulan tuh mana wangi apa Dubai real itu real real dirham dirham mangkekmu lha apa Pak Nek dirham makanya sambeng Gus Minan di Mas sampean kok Gus Minan jan cocok iya tenan iki lho Gus Minan iki mung meh udur-uduran perkara korek nggih naklet napa ya bener dirham dirham lho muni dirham lho muni Dengan dari sen. Kono gak. real kardinal real real Mbak ngono dirham
dirham ini unit Emirat Arab. Oh, unit Emirat Arab lho. Real ki Saudi ngono lho muni. Qatar barang. Qatar barang. Aku kemeru iki Gus mainan gitu Mbak Jas nang sarean. Oh Mbak, saya kembang api wonge. Salam kenal Mas Ren dari Jember. Adik natu mana nih kono ning kursi Mbak. Lah aku lho wong Dubai jan. Bene wong kene yo ngengkel wong kene. Yo lek Dubai dikirimi ngono lek apa dirham. Lek nek dirham yo dikei capil-capil jan seneng maem. Oh Mbak Dwi. Seneng maem Mbak Dwi. Untung lagi aktif. Oh, tiba-tiba kok tajak karena palan dia sebut lupa. Lagi udah gue. Gula. Enggak boleh. Bayu loh. Apa sih bayu tapi saya belum ada bulat. Oh Mbak, ini gun keras ya bener. Oke. Aku boleh uang. Bilang gue apa lho iki mau. Tapi bir sana rene kok ndak mikir. Kabeh mbok golek rene yo Mbak, nek kabeh kon goleki, mbok goleki. Natu mana natu? Kalau di buri lho. Mangan kotak-kotak mosok ra krungu. Tapi lu tak tes orang rakyat mah. Egois wean. Sarseng. Salam kenal dari Yogyakarta. Oke Mbak Jogja. Dapur. Jadi Apa? Salam kenal aku suka ngendi ora aru Mbak Tia. Sudah tamat saja sudah bar Mbak, acaranya sudah bar. Acaranya sudah bar. Loh, sing goleki Bikinnya kapan nih? sing goleki. Tapi enggak pantas ya kan dikira nundung. Oh, go sama Riko ya. Golek Riko lho. Jarang-jarang ini. Jarang-jarang. Ini bendil. Ustadz Danuarta, oh Mbak, salam kenal dari IKN Mas. Wah, IKN ini ngendi? Aku mbiyen ning Sepaku 2, Mbak, manggonku. Sampai kapan gue kaya. Aku mbiyen ning Sepaku 2 nih IKN ini. Gus Riko ae ngaji turu ae. Oh, salam dari Tegal nggih Gus Riko Kumat Riko iyo. Oh, aku numpak. Pak pendekar gue le, bae. Pendekar rakyat Iya, blis. Wah, biurmu ya kan. Lumayanan. Kamu tahu Mario nih nisan kuncinya? Ini gue dispenser. Gue tapi udah gue tas bebas. Lengku.
beres bar ya. Terima kasih yang sudah menonton. Oh, iya. Oh, mobilnya kok. Kita lagi. Nggak mau, temenan mau. Kuat, Ram.